Wah. Oke, Cah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dino iki aku posisi ini neng Tratasan. Neng Tratasan. Iki arep nge-review kali saiki dadi kedokan. Tangguri Paris sak berat. Syutingan gini. Syutingan. Ini biyen kali sudah di kedokan nih piye. Parine apik-apik. Diriti apa piye coba? Diriti calurung. Oke. Ben sing dhe mau. Diriti gemule. Sitok era satu. Kira aku wis teparet ya. Diriti ya matok ora. Ya diri tidak era kaderek tinggal letak. Sing dhe mau. Keren kan ya? Nah, mau udah aku ya. Enak, cuman gitu. Gak gak nek aduh rapean kan satu Mas Duki kayak pilih yang letak tebu ya. Ora wae harus. Oke, cocok wis. Kalau Mas Duki kedokannya tebu. Ya pek kok kono mau. Lek njaluk lek sepurone lek aku. Apa Kancaku rada geragas lek. Mau wis omong krungu tadi to lek. Ngapura lek. Mendungi poteng. Sini udan. Kayaknya wis gluduk kan. Wis gluduk. Betul barang gede. Ayo. Karena apa tilas gede ya. Apa tilas? Mantap buat tengah. Aku enggak nih kan. Yang Lebih ngene. Kalau pen aja gitu. Ini wis pengen ngono ngapa? Kecil betul patungnya. Mbak. Kira. Oke, betul. Itu api terlalu sudah. Ya apa? Bilang di salahnya. 10 menit ya. Kemarin restorannya. Ayo, oke. Lanjut. Ngapain tadi? Kasih boleh weh. Kasih mbok keluar. Nih. Senak keluar. Masuk kali dadi ngene anrek. Ki manuk kuku kae.
Jawa Mas Duki. Saya tunggu sekarang. Gak patek paling. Kowe mlebumu ning kamera ya. 10 menit lah. Rek. Neng kono berarti panggone. Bukannya iki tuh. Iki bukannya gede iki. Tuh. Iki kali no, Kak? Ya iki kali rek. Wis no. Kangkung no kuwi. Masa? Lombok. Masih urip ya. Berambang enggak dikai anu ben apa kek? Lampu ngono kek. Lampu akeh ngono kan? Masa introm tikus. Nah iki tembusane rek. Cek mendek sih. Kirono kali sebenarnya cuman ya beralih fungsi jadi nek watu nih ora ambles ora jemek berang jero nih jemek berang ya ngevlog kan si rawangnya nyemplung ini tuh dapuramu karek ndelok iso rewel emang itu ini tuh kan
kali ini arah wetan kon. Alor mikir. Sing pasang jero iki. Yang jero ini mupeng minder. Ya emang rada jorok ngengangnya pengetan. Sing jorok ngetan ngono to. Iya, rada jorok ngetan. Sawah. Tapi yang guru ke pe wakil. Lah ya mbok nyatane ya dadi kedokan. Jalan kono kan. Apa? Jalan besar. Sampai aku posisinya ini. Kue melu rene masuk kue. Saiki tak gak esek, tak dodol dhuwur. Oh, kurang dhuwur ta.